Edan Antasena. Nek pancen kowe arep wani karo awakmu ing Mandura tenan. Ayo. Nek ngendi papan ing neter kadek dayan. Ayo tak ajangi jembar neng kene wani. Neng kono wani, padangane wani, petengane apa meneh. Oh, babur bobo. Tosena kowe ora gelem bali. Bayi wingi suruh arep ngalah, arep wani karo wong tuwa. Wis ayo, sing dadi nyatane wae. Senyatane sampean ngakon aku karo wani karo sampean lan Pak Dekresna nganggep sampean ki pepeteng tumrap Negara Ndrawati. Wah. Bocah tarak gelandang kula mbuh dadimu gelandangan nek iso. Sepurane aku ane karo sampean lho, Dik. Oh. Wah, aja. Oh. Dar kowe. Oh. Wah. Oh. Niwang agung muga ngayomana Praja Ndrawati sak isine. Suksmana mangadili nuwih bawana langgeng sinunggi tatanawrat. Wah mengko to dhisik Kakang Patih Udawa. Ayo kaget Kakang Patih Udawa. Sira ingsun pijon ngersaning manira Kakang Patih Udawa. Bae nuturi bareng paduka miji dumateng biswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun Sinuwun Prabu Ndrawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kaget Pengrawati awan tanpa rubi ing jawi kuwatos ing manah pindharon salombo pinanjering alun-alun kaduping ron samirana kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manah kawula diwaji sembahan kula marang kula anyadong dawuh timelan paduka menawi kula lepat kula aturi kadangu ingkang abdi ing kepatihan pun Udawa sinuwun. Bae nuri iya Kakang Patih Udawa marmane sira ingsun pijen ngarsaning ingsun minangka dadi badal wakil ingsun ana ing kedhaton negara Ndrawati panjenengan ingsun samendhang menawi paduka ndang bab tuturake teng kaprajan tartantu sadotan badhe nguji wani para kawula sami sayek seka kapya karo ring nusa bangsa ten karing Ndrawati nggih Duraraka menawi pun para prajurit ingkang boten kendhat nggenipun sami geladen ulah kritane kaprang sawanji-wanji praja paduka tembing marang muka tartentu boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang abdi kepatihan remu kasawurna putung semoga kapandhem sinuwun diwajiban kula. Bae nuri gawe bompong lan marem penggalihku dene Udawa ora liwat pakarangku utama tindakna selawase urip Kakang Udawa. Mriki paduka badhe dawuhaken badhe kula cangkri jimat namung dereng lan sak sampuripun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ming mabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kakang Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha ya Kakang. Dimangsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pangayoman kula trimati pada prapteng lahan wonten kedaton karing Ndrawati. Iya. Bareng paduka miji biswan kula wanter sabda tuwa paduka miji dumateng ingkang rayi Garba Ruci. Kepareng wilujeng sawan kula tebih saking rubeda kalih sing sambi namung delenan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping mabekti kula kunjuk. Iya ingsun tampa pangestuku tampan ana silaki kawula pundi antados jimat pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni dumawing bijang remeting perdaya saestu dadosaken cahya tercahya saking rakayuwana tatanan barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibo aja nganti padha kawula niki mriki paduka dawuhaken badhe kula estu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu anak-anungane ndita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa aja mung kandhek ning mangucap nanging kababaro dadi pakalti. Anak kula nang Samba Wisnu Brata
kusuma kilat moko sak sowan mono ngersaning pun Rama padha kanthi raharja sak sowanmu ya nggir krana namit pasang Kalimantabe tinebihna ngulodoni dumawahing tawang tuwang Kanjeng Rama linepat ning tolak manuk keparing paduka miji dumateng piswanipun ingkang putra pun Samba Wisnu Brata ingkang putring parang Garuda keparang wilujeng sowan kula anggen kula nyaket wonten ing Sitinggil Binaturata negari Ndarawati menika Bu sewu-sewu kalepatan kula kepareng kula nyuwun diagunging pangaksami miwah kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Rama Prabu iya anakku nggir cah diman sang pucak ing weni dumawing wijang rumeketing perdaya ndadosaken daya ingkang putra ing parang Garuda pun Samba Wisnu Brata Rama Prabu iya anakku lanang Samba iya ora liwat prayoga nunggonmu lungguh ana ngersaning pun Rama ya nggih inggih sampun boten kadidene iki ingsun tak ndangu kawan makwing Mandura merga dina iki rawuh ning Praja Ndarawati atura bekti ya mengko nggih nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna Rama Prabu iya anakku lanang cah bagus nuwun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama sakramajeng andika wonten kedhaton negaring Ndarawati ingkang ngarayi punata Ndarawati ngaturaken asung masegan panakrami tuwin mambagi raharja kunjuk marang ngersa jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa pengayomanku ning Madyapada Koko Prabu Balarama jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Padhe Indra Jaladewaku yo Yayi Ndarawati ora lewat joning Sitinggil Binaturata di raharja suwanipun Kakang ana ngersani Yayi Prabu Kresna ora ana alangan swiji apa ya mung asung pudha pangastawa pasegan panakrama siadi aturke kelawan pun Kakang wis tak tampa kanthi bombong kowe ngaturake salam tahlime pun Kakang muga tansah kunjuk marang ngersane siadi nata Ndrawati ih Koko Prabu kula tampi karya bombong raos sing penggalih mboten langkung kasekecakna lenggah jengandika wonten Praja Ndarawati papan sing tentrem papan sing guyub papan sing rukun lan papan sing ayem iki saking para kawula ana sing padha regejekan anane mumat sinamatan dumuyut ana ngersane Siadi Ndarawati padha manembah marang panguwasane dhewe-dhewe padha anut kapercayane dhewe-dhewe ora ana siji lan sijine sing tansah bedak-bedake inggih mergo sing jeneng negara mono kudu duweni watak besok bakal luwih setitilan ngati-ati anggonipun Kakang Pranata kaprajan ning negara Mandura bakal tak tata kanthi lahir batin tak tohi kanthi lahir batinipun Kakang sing paling gedhe dhewe bandaku sing paling gedhe dhewe ya kuwi nyawanipun Kakang mbuh kepiye kanane pun Kakang mbuh kepiye wae kanane kawula ning Praja Mandura yen to pun Kakang kudu ngayomi mbuh kepiye wae kahananku nadyan to kudu ngiklaske marang juragane Baladewa Baladewa nata Mandura saguh nglakoni iya syukur binagi sewu menawi jengandika nggadahi pamanggih kang kados mekaten yo Kanjeng Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah anakku lanang cah bagus Samba tak tampa nggih gawe gedene penggali wong tuwa pengestune wong tuwa wae tampanono nggih kula pun diandadosna jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yayi Setyaki ya siadi atur bektiwan pun Kakang pun Kakang wae tampanono nggih kawula pun diandadosna jimat paripisan Setyaki wonten dawuh suaramu kok nglentoyo ngono kuwi apa pangapunten Koko Prabu awak kula kemeng tuh apa bar perang ngono kowe iya bar perang bajeng wonten ing babaratan weh atos pompok naparipun
musuhe nggih salong-salong atos empuke mriku nggun-nggunan ngono nggih ngapunten makane kula le sowan nyurada ngedoh wong kula rada watuk udah nulari tur kula niki bar pijet ngono nggih mungkin nek kula kakek malah muspro mungkin kula pijet ya bagus kesehatan kuwi kudu tansah dijaga mergo kuncine wong urip kuwi mung uripe tentrem lan sehat ora ndi lara apa-apa nggih ora Bu sugih dite matumpa seprapat jagat dhuwitmu dhewe kesarasan kowe ora bakal iso urip tentrem nggih mungkin tak kula tak ngejak saras ndugaken lenggahipun sinuwun Mandura kaya wis ora kurang kepenak jeniyatane wis tak kepenake kuwi Koko Prabu kula nuwun sewu kalepatanipun ingkang ngrayi pun nata Ndarawati lem marang negaramu pun kakang ngrasake tentrem ning negara Ndarawati iki pun kakang ngrasake ayem ngrasake seneng ngrasake bungah ngrasake jenjem jroning penggalihipun kakang inggih kawula Ndarawati siadi ngerti dhewe lan wong semene mbane padha piyai semene mbane padha priksa yen to siadi iki pancen alendra sing ketitisan Sang Hyang Bathara Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning katentreman dewaning kabagyan mula ora mukal yen to negara Ndarawati tentreme kahanane kaya ngene ayeme kaya ngene bungahe kaya ngene jenjeme kaya ngene jernyatane negara Ndarawati ki mono tinunggon Sang Hyang Bathara Wisnu padha karone nggih ning aku ki sepurana seprene dadi kadangmu tuwa kok ora tahu aku kok ciprati kabagyanmu sithik wae kok ora tahu lho niripun ngados pundi Gusti mengko dhisik ternyatane kakang ki sepurana seprene dadi kadangmu tuwa pun kakang ki wis suwe wis tahun-tahun dadi nalendra ning Mandura gilir gemanti keprabone Rama Prabu Basudewa lah kok kahanan Praja Mandura sing tak rasake kok beda karo kahanan Ndarawati benten kados pundi Gusti to yen to dititi priksa ya pancen ya ora mokal Gandeng Baladewa kita akoni ratu sing srogal-srogol nadan to pun kakang iki lebune wong agung ing Mandura nata agung ing Mandura ning nuwun sewu pun kakang iki isih kedurungan ina lali salah apes lan mati nggih nuwun sewu Koko Prabu titah gumelan menika mugi mboten lepat saking ina lali salah apes lan mati ning beda karo sing siadi ngrasake karo sing pun kakang ngrasake siadi mimpin praja negara Ndarawati iki tansah ayem tata titi tentrem masinamatan daya dinayan padha manembah panguwasane dhewe-dhewe ora padha nindakake maksiat deloken kahanan negara Mandura wong padha ora karu-karuan kanane inggih keparengipun kados pundi malah dina iki wis entuk 3 sasi kelungguhan dina iki Kraton Mandura kaya dene Taman Pagebluk akeh kawula sing nandang lelara nandang sesakit ke Taman Parangmuka esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan kuwi wis akeh dadiane nggih akeh wong manten anyar sing lagi wae padha icap wingi sore saiki pegatan nggih menapa leres tenan kuwi mergo pancen negara Mandura lagi wah edan yayi kaya dene ke Taman Walaing Jawata mbuh iki sing luput Baladewa mbuh sing luput kawulane mbuh sing luput nayakane pun kakeng ora iso goleki apa kang dadi sebab mergo jenatane aku wis ngrawuhke Brahwana Minasih 1000 Sugata Myang Paranimuna kinarya nambak rengkaning praja wekasan gagar wigar panantuk karya pun kakang nganti kadidene kaya dene pepes bayu kang tapis ora duweni pengarep-arep apa-apa meneh ning Mandura aku ki bingung pendak saben iso kok krungu siaran layatan krungu sripah
wong biawarake yen ana wong ora ana ning negara Mandura. Aduh aku bingung Yai, aku bingung mula praptaku ning ngersane Si Adi Ndrawati iki mono mung arep golek Pintasraya, kepiye nggonku arep ngrampungi welaing Jawata sing tumandu ning Praja Mandura. Aku wis bingung tenan Kresna. Nuwun sewu, menapa mboten wonten cara sanesipun malih? Ya ana. Ning tak rasa Barada wis ora kewagang nandangi kabeh parang muka sing ketaman pagebluk ning Praja Mandura. Ning Yayi mangertya, siji sing tak gondheli, siji sing tak eling-eling, pun Kakang entuk wangsit saka Jawata yen to negara Mandura iso tinunggon ora ketampung telung kedheping meninggal. Ya kuwi wujute senjata cakra lan Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Mula suwanku arep nembung bakal nyuwun ngampil tak boyong bakal tak kutumbal ning padaling Praja Negara Ndrawati Aji. Jagat pangestu Ngarawi Bathara jagat. Nuwun sewu Koko Prabu. Menapa sampun dipun pesthekaken bilengkeng maring sasmita dumateng paduka menika kala wau pangejawantaing Jawata. Wis genah. Jeriatane sasmita sing tak tampa ning sing dumeling ana talinganipun Kakang nganggo basa kita ulun. Sangertiku basa kita ulun kuwi mung basane dewa. Mula Si Adi ndak aturi maringake yen to ora diparingke sababe apa. Koko Prabu, piye Yayi? Kula nuwun sewu. Kula badhe ngrembak bab sebab akibat. Yayi Setyaki menenga luwih dhisik. Nggih. Jare keju awake. Nggih. Kula tak kelekaran entuk mboten. Ora kena. Nayaka ning pasewakan kok kelekaran. Waduh. Ngroyos tenan kula Koko Prabu. Ora kena. Kowe mau wis lehmu teka telat. Oh nggih. Kula kan genteni Kakang kula wau. Wong ngono. Nggih. Kakang kula tangane gedhi-gedhi. Kendange mung cilik. Wong nabu kendang malah bingung iki piye iki. Ngono tangan kaya jempol kabeh kaya. Nggih. Tarsane. Waduh, monggo kendange bar kula ulurke sedaya mulur meneh. Ya ora apa-apa terima-terimake. Nggih. Buku sabu Kakang kula. Ya ora apa-apa sing sabar. Nggih. Benjing kula pindah. Kula kan ngrebab mawon. Ben marai ngantuk-antuk. Iya, ngono. Nggih. Nek jane rebaban iku sae, besok mangani kerupuk dadi. Kadang kula rebab besok muni kuwi swara apa? Rebab Koko Prabu. Oh iya. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Tentreming praja menika sepisan menawi nayakanipun utaminipun nalindranipun menika nyaket miwah nggadahi raos tresna kalaman para kawula. Lho, kurange apa lehku tresna karo para kawula? Kurange kepiye? Lehku nyedhaki karo para kawula. Nuwun sewu kula nyuwun priksa. Ingkang Paduka caketi menika kawula wonten ing pundi? Ya kawula saking kawula ning Kutagara sing cedhak karo Kraton Mandura. Lah menika to Koko Prabu, kula nuwun sewu. Sejatosipun welaing Jawata utawi pagebluk ingkang Paduka raosaken wonten ing Praja Mandura menika sejatosipun sanes saking para Jawata. Lho, ning kepiye? Nanging menika kula namung swantenipun kawula alit ingkang mapan wonten ing Karang Pradisan, ingkang mapan wonten ing Karang Padusunan. Ingkang boten Paduka gatosaken, ingkang boten Paduka caketi, nanging Paduka namung gatosaken priyayi-priyayi, namung gatosaken priyagung-priyagung
kawula ingkang mapan wonten ing kutha Goro negaring Mandura paduka namung gatosaken tiyang ingkang gadhahi derajat lan pangkat wekasan paduka nglirwakaken kawula ingkang mapan wonten ing Karang Paradisan. Kula nuwun sewu Prabu mugi dados ning kawuningan bilih jengandika menika mboten badhe saged dados nalendra ingkang kuncara jengandika mboten badhe tentrem anggen paduka lenggah dampan kencana wonten negaring Mandura menawi jengandika mboten nyaketi menawi jengandika nglirwakaken menawi jengandika mboten tresna kelawan kawula alit ingkang mapan wonten ing Karang Paradisan utawi wonten ing padusunan. Iya ya inggih. Wah sing do nyoblos aku kok malah tak lalek iki piye to iki Kresna? Nggih. Oh ya, heeh. Ya, nek ngono aku tak nyaketi marang kahanane para kawula sing mapan ing Karang Padusunan. Inggih, menika ingkang langkung utami Koko Prabu tinimbang kawula ingkang mapan wonten ing Kutha Goro awit menawi dipun nalar kanthi pitungan ingkang ganep. Kawula ingkang mapan wonten ing Kutha Goro menika sejatosipun mboten betahaken kelawan jengandika. Lho, lire piye? Dalan sak piturute mboten jengandika gatosaken wekasan para kawula alit ingkang mapan wonten ing padusunan menika sami mboten rumaja kelawan paduka wekasan sami ngrisak kawontenan wonten ing Praja Mandura. Kula nuwun sewu janjanipun pageblo ingkang jengandika raosaken menika mboten saking jawata, mboten saking para dewa nanging timbul ugi saking penggalih paduka piyambak. Wah, oh ya. Nggih. Bener nek ngono bener. Ya ya ya. Ya Yayi matur nuwun. Cemeplong rasaning manahipun Kakang. Ning kepiye si Adi maringke apa ora? Si Adi maringke apa ora? Wujude senjata cakra lan sekar cangkok Wijaya Kusuma. Mergo nggonku bakal nglakoni sartane miwiti mbangun negara Mandura iki mengko kudu dari kula menawi wonten perkawis menapa-menapa negari panjenengan menika nggih kedah ngurusi nggih panjenengan. Mboten wong liya, mboten nalindra liyane. Ana ndi kawula kok ora diayomi, ora diurusi malah njaluk tulung marang nalindra liyandrayan. Menika kula nuwun sewu mboten sak trepipun Koko Prabu. Sinongwati jagat kinari ombak ing samudra ana bae lumodambra kanggeng awita dedenceng kan aku njangkar karo Pak D Kresna ya sing gedhe pangarupamu sing gedhe pangapuramu Antasena kok ngawur karo wong tuwa ngrupak-ngrupake aku ki wong ora iso basa dadi ya maklum lah
Antasena padha raharja sak praptamu. Raharja toko bangunan. Slamet Priyadi praptaku neng kene Di. Ya slamet ngono ora usah nganggo riyadi. Ya. Meh kowe bapakmu njur alasanmu werna-werna njur kowe takon karo Punwa ing Ndarawati ora kena ngono kuwi carane. Oh, nek ngono jagat sing ngundangke nek Pak Dikresna ki wonge lante panggraitane kuwi mengayawara. Ngayawara piye? Lah sampean ora gelem nuduhke kok. Ora gelem nuduhke. Aku mung takon kowe supayane budidaya dhewe. Jajal kowe wis goleki bapakmu urung? Urung. Lah kene. Oh iya. Ya nek ngono kepiye carane mbok kepiye wae carane Pak Dikresna kudu nuduhke. Bapak Werkudara ning endi? Mergo sebab nek Pak Dikresna ora nuduhke padha karone sampean ora tresna karo Bapak Werkudara. Ateges sampean nglalekke karo lelabuhane Bapak Werkudara, sampean ora tresna karo anakmu Antasena, sampean ora tresna karo Kraton Ndrawati. Lho ora tresna karo Kraton Ndrawati piye? Lah nek sampean ora nuduhke Bapak Werkudara ning endi, iki mengko aku bakal nguyuh sak nggon-nggon. Lho. Kowe kok kaya apa ana kawan? Wis ora aku nek wis nang kene anane mung Antasena karo Nata Ndrawati, wis jenengan paring dawuh. Antasena wis Baladewa menenga. Wah. Dan aku arep muni kok entuk. Wis iki ora ana kok sangkut paute karo Baladewa wis to. Lungguh wae. Wah, edan. Ya wis. Semarang kowe. Antasena, Piye, Dik? kowe pengen ngerti ana ngendi durunge bapakmu? Iya. Lah kowe aku gelem meneh ngerti karo kowe. Alhamdulillah. Lho. Ning ana syarate. Syarate apa? Kowe kudu iso gawe padang kahanan negara Ndrawati. Lho. Apa entek listrike ngono? Kowe kudu iso gawe padang kahanan Ndrawati. Oh, padang jinglang kaya ngene kok. Oh, lampu pirang-pirang kaya ngene kok. Ijen sate 50.000 KVA kok. Ah kok kon madangke iki kurang madang piye coba? Tak sentri kene. Ora kok le ngono, Antasena. Kowe kudu bisa gawe tentrem kanan Praja Ndrawati. Lho sebabe Sawangen Dewi yen to pancen kowe bocah sing lantip panggraitanmu Antasena, sawangen penggalihipun Ndrawati iki eneng apane? Sawangen kira-kira apa sing dadi pambengan petenge kahanan negara Ndrawati iki Antasena? Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepe sinimpen telenging kalbu Wela tenan ngene kok. tenan tak yo ngerti dhewe Aku. apa coba Sampeyan megah nyebutke mergo sampeyan pekewuh karo wonge. apa Antasena? Intine sampeyan ora rumajang mergo ning Ndrawati eneng dayoh sing arep nyilih pusakane sampeyan rumangsa ora trep karo dayoh kuwi. Sampeyan rumangsa ora cocok karo wong kuwi mau mergo sampeyan duweni watak, duweni rasa curiga. Curiga ki apa? Cubriya, Cubriya. Curiga ki keris nyulek wetengmu ki ora. Ya Cubriya. Ora aku ora iso basa tenan kaya. Mergo sampean duwe rasa cubriya karo wong kuwi mau. Sapa? Wis aku ora iso nyebutke, nek wonge dituding ngene iki, dirasani ngene nek wonge tersinggung, nek wonge rumangsa duweni keluputan, mesti bakal matur ana ngersaning Siwa Ndrawati dhe. Maning jajalanan sekertaning baune iblis lanat Yayi Ndrawati. Nek kowe wegah menehke, kowe wegah mareke wujude senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Kusuma omong mau karo pun Kakang.
ora sandadak kowe kongkonan bayi wingi sore nggo ngundurke aku. Nek pancen kowe ora gumathuk penggalihmu karo pun Kakang Si Adi matura wae. Si Adi paring dawuh wae ora sandadak kongkonan bayi wingi sore, ora sandadak kongkonan cah Bambung iki nggo ngundurke pun Kakang. Titenono Yayi, titenono. Pun Kakang iki karepe mung arep ndandani Praja Mandura, ning kok Si Adi ora ngrumajangi. Ngopo tingak-tinguk? Ora apa-apa. Ngopo? Ora apa-apa. Ngopo guyu? Ora apa-apa. Wah, gentenan kowe koyoke. Iya. Mudeng to Antasena, Mudeng. Mergo aku ngrasake kok sing jenenge Sari kae kok. Aku ora pangling karo wong-wongane. Engko gegek reinkarnasine ta. Padha sak apa-apane. Oh. Edan ya. Ngopo? Ora apa-apa. Nek disawang sing jenenge Sari Baladewa kae mau jan padha plek karo Pakde Baladewa sing sejati. Ning ana bedane. Bedane apa? Coba to, Baladewa kok sikile cendhek-cendhek. Wah iya. Iya. Coba to, Baladewa kok irunge pesek. Iya. Aku ora percaya nek kae mau Pakde Baladewa. Sampe nek yo ngono to. Iya. Jane sampean iki mung pekewo arep ngono ki pekewo ngenteni tekaku. Iki nek ora aja aku tekan kene, lah ora kelakon. Antasena, Piye? sisana landene kowe eling ngundurke karo Koko Prabu Baladewa kae mau. Oh iya. Nek ngono aku njaluk pamit. Iya. Ngopo? Sangu. Lho, 50 tak dongake laris. aku ki wis laris kok. Ora omenehi kowe we. Oh ya wis. Nek ngono aku njaluk pamit tambeng pangestu ya, Dik. Udawa ngopo? Rusak lek upiaan. Wis rapi-rapi mlipis ya diorak-arik. Hah, monggo lah aku nganggo pomet ngasih sak wadah tak nggo kabeh. Malah dikrukut karo Antasena. Wis ben malah nesu-nesu. Mboten sinuwun. Setyaki ngopo? Anu Koko Prabu. Piye? Kula iki pengen saged duwe kemampuan kados dene patuku kali Angkir Antasena. Ora wong ngomong kowe padha wis mudeng. Gampang. Ning kowe kudu saguh nglakoni ning sing dilakoni iki uga abot. Mboten apa-apa. Kula
arep awak kula ming semene ning kula saguh ngangkati apa-apa. Oh iya. Nggih wong niki niku riyen niku kuli panggul Kulipangkulmu kira. Pripun? Syaratnya pripun? buka lawanging batinmu kowe kudu poso suwene 40 dina 40 bengi mung mutih Oke. sagu Saka. yen wis bar kuwi kowe nglakoni tapa pendem Tangune. suwene 3 sasi Oke. sak banjure kuwi kowe tapa ora kena-kena soroting cahya apa wae mbok sithik wae aja ngasih kena srengenge. Oke, kula kulina nglakoni. Sagu Saka. ora kena mangan, ora kena ngombe. Oke. Nek Kena oke. sak banjure kuwi ngebleng 40 dina, 40 bengi. Oke. Sagu Saka. ora mangan, ora ngombe, ora turu. Saka. Sabanjure niku. Sak banjure kuwi aja ngasih kowe kumpul bojo 3 sasi. Waduh. Menika. Ngopo? Abot. Mula niku to. Kok mula niku? Mula kuwi to kowe iki ora sah meri karo kabisane wong. Wong kabisane iki wis dhewe-dhewe kok arep dimereni. Oke. Kula mboten meri kok yen kalih jadwale Angger Antasena sing sepono mbane. Ya ora kena meri. Nggih. Pun sabanjure niki pripun? Sak banjure kuwi kowe kudu ngewangi Antasena ngundurke Koko Prabu Baladewa mbok menawa bakal ketemper yudane. Oke. Koko Prabu nyun pamit matel pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Budal kang padha sibuk jenging sedya kundur kedaton. Nggih, nono ngestaken dawuh nyun pamit matel pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya sono dawuh maneh dimaksudake. Purna katining panangkilan. Arsasa sang nata kundur kedaton jog saking dampar kecara kinabet gamparan gading. Kadiraken saking peremban jadi manggu ketanggu Joko paloro-loro. Ingkang samya ngambil pacaring keprabon kawusan saking mandur tindaknya sang Sri Nanata kumebyat candra kadya sang Hyang Surya. Tuwinaris swaraning Kresna kang langkung terus barang japanon sinawi. Oh, wah edan. Laku teko Yayi Ndorowati dadak kongkonan bocah wingi sore. Yayi Kresna pun kakang iki mung pengen nyuwun ngampil Sekar Sangkok Wijaya Kusuma lan Senjata Cakra. Lah kok siadi mepalangi karepanipun kakang mung kepengin dandani Praja Mandura. Yayi Kresna wenehna ora sandatak kowe ngangkon ngadepi kadangmu Nata Mandura kok malah ngangkon sing ngadepi Antasena. Antasena kowe arep wani karo wong tuamu maju rene le. Edan kowe.
gandeng ya aku duwe kabutuhan gandeng aku ya duwe keperluan karo Pak Di Kresna monggo Pak Di Kresna ngendika karo aku kon ngundurke utawa kon gawe padang kahanan Ndorowati kon gawe tentrem kahanan negara Ndoraka lah gandeng sing dianggep dening Pak Di Kresna pepeteng ki sampeyan mula gelem ora gelem sampean kudu bali sampean aja ngalapke senjata cakra lan aja ngalapke wujude Sekar Cangkok Wijakasuma Jaja muntaplir krantap duka yanya sinipi netra kocang ondarandir oh edan Antasena nek pancen kowe arep wani karo awakmu ing Mandura tenan ayo nek ngendi pabar neter kadik dayan ayo tak ajangi dembar neng kene wani neng kono wani padangane wani petengane apa meneh oh babur wowo Antasena kowe ora gelem bali bayi wingi surah arep ngalah arep wani karo wong tuwa wis ayo sing dadi nyatane wae senyatane sampean ngakon aku karo wani karo sampean lan Pak Di Kresna nganggep sampean ki pepeteng tumrap negara Ndorowati wah bocah tarak gelandang ngelombo dadimu gelandangan nek iso sepurane aku ane ro sampean lho Di aja ora beres Baladewa kok bahaya jar yo jar Antasena yo perang kok wis ora enek kereng-kerenge blas ana Baladewa kok ora panas maning jajalanat adek ora ngono ana Baladewa perang kok mati terus tundlep biasane mati terus dlandung-dandung utawa ngonekke sampak lha kok iki kok ngonekke lasem alon iki kepiye karepe nyokot barang kaya buta sajake ya Dik lah kok kowe ngowah-owahi adat Dik kowe wani nyokot aku Dik ditenono kowe kuat nampani dayane sungutku
Aku nyembah dlamaamu selawe taun Di, titenono Di. Mbuh dadi apa kowe Di? Har. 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 Ah. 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 Oh. Wah! Oh! Oh! Wow! Waduh. Tenang toh. Duta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana maragana ong sawirana lan warayang wisikan magulingan lima aduh Raden kula nyuwun gesang Raden piye kula nyuwun gesang ora iso aku dadi kowe nganggo sandangan Pakde Baladewa Jaramaya kowe aduh Raden nyuwun pangapunten kula numaos nandang lepat Raden kula nyuwun pangapunten Raden wah jan adele bejat timen pakartimu Jaramaya ade kowe teko wani teko ning Ndorowati dasarmu apa alesanmu apa nyilih senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Kusuma kula badhe mejahi dhateng nata Ndorowati pun Prabu Kresna supados para Pandhawa ringkeh tumuli kupula lan bangsaning Baju Barat saged nedha daginging tiyang Sukerta. Atik teko segitunya pakartimu. Ora nyangka aku. Iki tak delok wonge menengan jebul kasunyatane ning mburi kok sok bolak-balik HP kowe iki. Ndasmu tok ae sing kaya bataku. Semono gedene uteke ming cilik. Matur nuwun malah matur nuwun wela dalan nyuwun pangapunten Raden urusane ra karo aku urusane karo Pakde Ndorowati Anggro sumbar mawa lindho bumi gonceng kumalu do Kuntara Gatuk ong kumalu do Kuntara Gatuk bela dalah Antasena heeh iki kok dadi Jaramaya nang kene ha wong sing dadi Pakde Baladewa ki mau Jaramaya iki la layak to layak ha wong nyokot kaya buta aku curiga Cubriya aku Cubriya terus aku namake dayaning sungutku lah nyatane iki ra kuat terus badar dadi Jaramaya ngene iki nggih sinuwun kula nyuwun pangapunten sinuwun kula nyuwun gesang kula nyuwun pangapunten sinuwun Jaramaya wonten dawuh apa dasare kowe sesingla kok Prabu Baladewa tumuli bakal nyuwun ngampil wujude senjata cakra lan Sekar Cangkok Wijaya Kusuma waduh kula
kula badhe mejahi dhumateng Paduka supados para Pandhawa ringkih tumuli kula saged nedha bangsanipun para Pandhawa daginging lare ingkang Sukerta supados bangsaning Baju Barat saged nedha dagingipun tiyang ingkang Sukerta sinuwun kula nyuwun pangapunten jagat Dewa Bathara Raja Ramaya wonten timbalan ingkang adhawuh kowe bali kowe saiki bali ning Wukir Pidikan matur nuwun ngersane Betari Durga lan kabeh wae bangsaning Baju Barat yen to pancen arep mateni kelawan Nata Ndarawati tak ajangi jembar dadane Nata Ndarawati aja walang ati aja wigiri ngoringa tak ajangi jembar yen to pancen arep gawe srana ringkih Nata Ndarawati gage saiki tak ajangi jembar Jaramaya nggih kula nyuwun pangapunten astu sinuwun kula nyuwun pangapunten kula ngadhahi kalepatan kula ngadhahi yuk Antasena nggih to kapake to ora aku ki ora ngomong-ngomong kok iku senane tumbak cucukan aduh ora ngopo-ngopo kok ora ya wis ora dadi ngopo kono bali yo nggih kula nyuwun pamit aduh Antasena ngapa to kapake kowe iki kok ora ngopo-ngopo lho aku tanganku ning kene kabeh wis kek muni ya wis kono bali yo nggih nyuwun pamit wah ula iki apa kaya perkarane ya kelas rah lemah ora umum tak kira lemper ki sapa lemper dhek kene tak idak-idak iki menempuk atus banget ya ora jebul nggone iki asem aduh larane mules neng weteng larane ra jamak-jamak diopeni semono ki diopeni ora mung nggo werna-werna wae mboten wis kono Jaramaya bali matur marang ngersane Betari Durga yen to arep gawe srana ringkih Nata Ndarawati malah ora arep mateni Nata Ndarawati tak ajangi jembar nggih matur sembah nuwun ya kono bali tak ajangi jembar teganing atiku Jaramaya nyuwun pamit piye apa padang to padang Antasena ya wis tentrem to kanane Ndarawati kanane Siwa Kresna wis matur nuwun ya Antasena ya wah jan iki bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya matur nuwun Antasena ngapa lali apa piye apa Antasena sendalku wis tak gawa kabeh ora ana sing keri lali apa piye lali apa nglali janjimu mau waduh ya iki kanggo ijole sing mau iki opahmu nggonmu gawe srana tentreme Praja Ndarawati iki ya Antasena oh ya matur nuwun wis sah wis matur nuwun Antasena Dik ngapa Antasena lali tenan apa iki apa jare arep nuduhke posisine Bapak Werkudara ya aku ki jan sengaja nyoba karo kowe kira-kira kowe motah apa ora ya mesti wae kaya sapa sing dijanjeni ora motah ben dituruti janjine iya saiki kowe nek takon karo aku bapakmu eneng ngendi Blokasuta wae Antasena ya nek takon karo aku ora ngerteni lho piye to ki tiwas ketayalan aku gembrobyos perang karo Baladewa palsu kae mau piye sampean ngerti ora Bapak Werkudara ngerti ora aku ora ngerti Antasena
merga wis tak presane ana ing jroning kaca paesan bab kahanane bapakmu kaya dene ketutupan ron salombo pinanjering alun-alun ora iso tak sawang Antasena. Dagat trisang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Oh duh lagi jur piye mau jare sampean janji iso nuduhke lah nyatane bareng tak presani jroning kaca paesan bapakmu ora dimangerteni lungguhe ning ngendi. Lagi aku kudu piye? Aku kudu piye? Ya wis kepiye carane dalan siji-sijine kowe kudu munggah ning kayangan takono bapakmu ning ngendi karo para dewa. Munggah ning kayangan. Ya, kayangan ngendi? Kayangan Suralaya. Oh ya. Takon karo sapa? Aku ning kono kudu methuki sapa? Juru kuncine sapa? Juru kuncine. Loh. Senengane kok ora. Sing kudu tak pethuki sapa? Ya Iwang Jagat Giri Pratingkah, ya Iwang Pikulun Bathara Guru. Oh. Kaki guru. Iya. Nek kono ora nuduhke, ya kepiye caramu? Purbawasesa ning tanganmu. Oh ya, tak tutup sekolahane. Lho. Kok ditutup lah jare guru. Lah nek guru ora nuduhke, ngopo buka sekolahan? Tak tutup sekolahane. Ora, nampa murid pirang-pirang coba. Guru ki ora kok guru sekolah kuwi ora Antasena. Ora kok pawiyatan kuwi ora, nanging Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Oh ya. Ya. Wis karepmu karep ngamuk ya sak karepmu. Arep ngedan ning kayangan ya sak karepmu. Ning sing baku kowe iso ngerti bapakmu ning endi. Oh ya, aku tak ngamuk, nembung lingan. Nembung piye? Mbah, Bathara Guru aku arep ngamuk ning sing kongkon Pak De Kresna. Lho ora kena. Lah kuwi sak karepmu ya wis karepmu arep ngamuk sak karepmu, ora ya sak karepmu. Wis ngono wae Antasena. Oh iya. Njur leh ku arep gawe pitakonan kepiye? Ya karepmu. Wah kaya Kresna kene ora kudu ratu ya plotrok kowe kathoke mau. Nyengitke tenane omongane ngece tenane ya ya. Sak kamat-kamat sak laku-laku tak ngambah dirgantara mergo iki kepepet. Takon ngersani Iwang Pikulun Bathara Guru Bapak Werkudara janjane ning endi ya? Wis ora. Kacarian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya wisanggeni wisanggeni maya Wisnu Pradenta Dimas Setyaki wonten dawuh Bapak Prabu wonten Putri Paduka nimbali dumating Kang Rayi Garba Ruci. Mangerti yo. Lamun dina iki kahanan Ndarawati kudu mbok jaga. Nggih, liripun. Merga pun Kakang bakal prapta ning Karang Kadempel. Wigatosipun apa Prabu? Wis sing mangerteni wigatine ya mung pun Kakang. Merga pancen ana kaperluan sing kana wigati sing kudu tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Oh nggih, lajeng kula jaganan kanan Ndarawati. Aja nganti dom sumuruping tirta sing mraja saka sela-selaning garuk sing bakal mbebuthek banyu bening kanan negara Ndarawati. Oh nggih, wis laken dawuh.
Wis ngono wae pun Kakang bakal budal. Nggih, ndherekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Gotong royong dua lolo. Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra werken Sang Marudayang Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe punapi di guru kula wonten dawuh timbalan paduka Wangadi Pramesti Bathara Guru animbani dhumateng pisuwanipun ingkang raka ing sithik pangutal-utal wonten ing Kayiwangan Suralaya ning madyaning Bali Marjaguna di guru kemarin kula sumadung dawuh timbalan paduka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Sang Hyang Adi Pramesti Bathara Guru kula anak-anan. Inggih Kakang Narada sawetawis kula nyaketaken marang sangjaning para putra miwah sedaya para Jawata ning madyaning Kayiwangan Suralaya menika saestu kula namung badhe ngrembak babakan kawontenan wonten ing Kayiwangan Suralaya ingkang estu ngedapi-dapi. Antaran menapa menika Den? Kawontenan menika napa sing dadosaken paduka Wangadi Pramesti Jagat Giri Pratingkah kados mekaten? Wonten kawontenan menapa Adi Guru kula aturi paring dawuh? Inggih Kakang. Rikala semanten tigang ari kalenggan punika kula ngraosaken guru-guru ingkang sumunduling ngawiyat wonten hawa panas ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya. Aduh Kakang Narada kula mboten saged mangertosi menapa to dene Kayiwangan Suralaya dumadi guru-guru ingkang kados mekaten menika kula wau mila sowan utawi wigatosipun kawula ambayong dhumateng rawuhipun Kakang Narada ing sithik pangudal-udal menika kula namung badhe nyuwun priksa menggah menapa ingkang dados sabab wonten ing Kayiwangan Suralaya dumadi guru-guru ingkang kados mekaten menika Kakang Narada watos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya nawi ngantos sak mangke guru-guru menika kalajeng ngantos dangu badhe ngembet dhumateng kararjanipun Sangya para Jawata Kakang Narada. Dalah perkensang Marudayang Pak Wong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe nangka basa dikapyak kari petane. Kula niki Di Guru. Kula nuwun sewu. Sedaya kawonten ingkang tumantun teng Kayiwangan menika gara-gara ingkang saged dipun raosaken dening para Jawata menika kula nuwun sewu kaperang dados tigang perkawis. Nggih gara-gara ingkang sepisan menika sepisan wonten wujudipun lemah sangar Kayiwaeng wonten ing Janaloka. Nanging san kula talita wonten ing Janaloka wonten ing Madyapada menika mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin Kayiwaeng. Tartentu menawi wonten sampun dipun bedol dening para Jawata kinarya omaing Bali Marjaguna. Inggih Kakang. Lajeng ingkang angka kalih. Gara-gara wonten ing Kayiwangan menika saged lumadi menawi wonten Brahmana utawi Pandhita Tapa nggadahi gegayuhan nedya gayuh wujuding kanugrahan utawi menapa kemawon ingkang baken Pandhita kala menika nglampahi tapa menika badhe ndadosaken horeg gara-gara ning madyaning Kayiwangan Suralaya. Inggih. Nanging sareng kula taliti ugi wonten ing Madyapada menika sakedhakan mriku nembe mboten wonten Pandhita utawi Brahmana utawi wiku ingkang nedheng lampah tapa brata. Inggih. Lajeng ingkang ketiga ingkang pungkasan gara-gara mereka saged dumadyan ing Kayiwangan menawi wonten salah satunggiling setunggal titah ingkang gadhahi kekarepan utawi pikajengan utawi gegayuhan
ngungkuli marang nglangkungi marang kabisanipun titah menika kula wau. Inggih. Contonipun nalika semanten Prabu Niwata Kawat ingkang mothak kepengin dados nalendranipun pengen dadi nalendrane para Jawata wekasan uga dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan Suralaya rikala semanten ugi dewa-dewa sami bubar mawut. Inggih. Nanging sang kula taliti wonten ing Madyapada menika wonten setunggal titah sing gadhah kekarepan ngungkuli kelawan kabisanipun menika kula wau. Nanging sareng kula tingali kok kadhe tekad ketutupan ron salomba pinanjering alun-alun kula mboten mangertosi sababipun menapa Di Guru. Lajeng menami mekaten jengandika Kakang Narada ingkang kirang awas paningalipun jernyatanipun jengandika menika ugi saged mangertosi mobah mosi ing titah. Oh ladalah. Nuwun sewu Di Guru jebul jengandika menika namung maringi cangkriman kalian kula to. Inggih Kakang Narada. Nggih mboten apa-apa mboten apa-apa. Mboten apa-apa sedaya menika meng pancen lelampan ingkang sampun kelampan wonten ing Kayiwangan Suralaya menika sedaya pancen kodrat dipun kodrataken dening pangwasaning Dat Kamurwing Dat. Inggih Kakang Narada. Nggih pun tenggo mawon. Sinten sajeng prapta teng Kayiwangan Suralaya Di Guru? Kang Gadhe Sutama Gusti. Sasangka kasongan Surya Prabanya sumunggam geswa. Om Rara Sroming Sari Om Dringantos paripun ingkang sami mbal wacana nalika semanten Sangyapura Jawata ngaturaken Repat Agung Sangyapura Jawata madyaning Bali Marja Kundha kedadak praptanipun Raden Nantasena Satria Radu bola kaya kagiat sanggaring para Jawata. Dewaya nuntuna wong aprang tias padha sasaran wang Astungkara sidam sekaring bawana Kakang Narada punapi menika wonten titah pujangkara ingkang sowan lara apa ta layak kok kayangan krasane hawane panas ra sebene ra. Ademe kok ngene kok panas. Rusak apa piye kowe iki, Mbah? Lho, ora basa. Nek iso basa ngono ya tak basani ket mau-mau. Oh ya. Menika praptanipun Antasena Di Guru. Inggih, Kakang. Pun didangu mawon enten apa arep ndek karep apa cah niki? Nggih. Antasena. Piye, Mbah? Mbah Karsi. Hush. Wah jen kayangan kok ya apik tenan kaya ngene. Wes. Kayu kok semono gedene piye. Iki wite sepira kira-kira. Antasena padha kanthi raharja sak prapta kita. Kita ki sapa? Kita ki kowe kuwi. Wo. Aku nek ning kene jenengku diganti saka Antasena dadi kita. Wis gur padha bagong nek iki pun mboten dadi gagal dadi guru pun gantian. Para harja sak praptamu Antasena, slamet, Mbah. Sowan kono ngersaning Simbah utawa Eyang sapa? Ulun Sang Hyang Manikmaya. Ah, Eyang Ulun Manikmaya. Mboya mawi ulun. Lah sapa? Manikmaya ngono wae. Oh iya, Simbah Manikmaya. Iya.
Selamat Mbah, basaku Tampanono. Ya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Heeh. Antasena selamat Cak Bagus. Pangestune Simbah. Sapa ki? Ulun Resi Kaneka Sang Resi Kaneka Putra ing Malaudada jenengane ora Mbah. Sembahku Tampanan ya Mbah. Iya Antasena Cak Bagus wah jan candugal. Wah edian awake saiki ditato barang. Iya. Tato kaya lumut kepiye iki gambar tengkorak ya. Wah. Iki tengkorak kobong. Wah kaya lumut ya Antasena. Lumut ora. Antasena piye Mbah? Ana wigati apa teka prapta kita ning kayangan ndadekake goro-goro. Ha iki ngene. Sowan kene iki mergo wis cundrel pikirku sebab aku takon marang resane Siwa Ndarawati ora ngerteni kelawan apa sing tak takoki. Lah kita kepengin mangerteni apa? Lho piye to ki? Jare dewa. Ngerti mubahmu sing titah. Lho kok ora mencerminkan dewa sampean ki? Apa dewa gedhe tur dawa tok ngono piye? Bisa aja ngawu gawar ngawur apa kang dadi karapan kita? Bapak Werkudara Kisana tulung sasi iki murca saka kesatrian. Aku takon kersane Siwa Ndarawati dheweke ora pirsa. Bareng aku munggah ning kayangan, aku didhawuhi supayane takon kersane Kaki Guru ya Kaki Manikmaya eneng ngendi durunge Bapak Werkudara. Mula mraptaku mrene mung arep goleki Bapak Werkudara. Gandeng jenengan ki wong sing ngerteni mubah musik ing titah, lan ki dewa sing iso ngerteni sak mubahmu sing titah. Aku njaluk priksa ana ngersane Simbah Guru ya Simbah Manikmaya Mbah. Kaget trisang kapirang urin angkul kinempet kempet dosaret naning bawana. Mas tungkono sidam sekaring bawana. Antasena piye? Yen to kita nanjeke bapak kita menyanyi ana ngendi ya kuwi si Werkudara. Blaka Suta ulun mboyah mangerteni. Mergo ulun nyawang kelawan kahanane jagate bapakmu ya Werkudara. Katon peteng kadya ketutupan ron salamba pinanjering alun-alun kumitir datan bisa dimangerteni ana ngendi durunge. Iya Antasena aku jane wis ero nek bapakmu ki oncat saka kesatrian ning embuh ra dingerteni ning ngendi kaya ana sing nutupi karo bapakmu Werkudara. Wah lah nek ngono kerja ngapusi kabeh iki. Ngapusi piye to? Ngapusi kepiye? Lah bareng aku takon karo kono jawabane padha. Urung ngasih takon karo kene wis wangsulan dhisik. Iki kok kaya wis do cepake to lehmu do arep methuki aku ki. Mboya kok mangkono Antasena, mula gandeng ulun mboya mangerteni kita baliya, kita mbudidaya dhewe. Ana ngendi durunge bapak kita ya kuwi si Werkudara. Caca muntap lir kinentap. Duka yayasene piye? Oh. Ora iso. Aku wis tekan kene tak tekati niatku. Ning asih dewa-dewa ora iso nuduhke bapak Werkudara ning ngendi aku arep ngamuk ning kayangan. Wela dalah aja ngawu gawar ngawur Antasena. Kita aja kladuk wani kurang geduga. Wah Antasena kita aja wani kayangan ki papan sing kebak walat. Ora wedi. Antasena ki bocah sing paling ora wedi kewalat. Ayo sampeyan ora iso nuduhke bapak ning ngendi aja tak usut ana gawe ana dewa tak gawe wirang lho Mbah. Kaget trisang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Astungkara sidam sekaring baru langgeng. Sapa ki? Ulun Bathara Indra. Wah. Salim. Lho. Selamat ya Indra. Barangmu kanggo. Lho, kita aja ngawu gawar ngawur. Ulun iki dewa teko kita wani duweni pakarti nranyak kelawan para Jawa to. Antasena, piye? Indra. Anu Mbah, sapa? Simbah Indra. Kaki Indra kepiye?
kita mangerteni ora yen to Kanjeng Rama pukulun Manik Maya kuwi mboya mangerteni durunge bapak kita mboya mangerteni ya wis sing penting kudu iso nuduhke durunge bapak kowe ning endi antasena kita aja ngeyel ya kita aja ngeyel ya sing jeneng pisan wis ngendika nek ora mangerteni durung ana ngendi ki ya wis kok malah njaluk dituduhke teko menengo cangkeme hus wah kewirangan wis tak meneng kowe lah ora apa-apa lah kewirangan wis tak sedekku kene ora apa-apa ora masalah males aku Gunadewa kok malesan Antasena piye mula kita bali yo kita aja ngrusak kanan kayangan wis ora iso metu njaba ayo udune ning kene papan neter katik dayat ene ngendi padangane wani petengane wangi rupak wani jembar wani aja takon dosa lakon mati dening mati yo ben wah pripun nih Kadi Guru sampun kajengipun Kakang menawi ngantos sak mangke Antasena wantun ngrisak kawontenan kayuwangan dewa-dewa sampun bubar mawut kula ingkang kula piyambak ingkang nedya nrenggalani kridanipun Antasena wah nggih wah ngatos-atos mawon Kadi Guru ayo sampeyan arep wani karo Antasena aja takon dosa aku mung kepengin ngerti durunge bapak werku durung ngendi Antasena kita aja ngawur-ngawur ngawur ya ben mati dening ulun tibakno pecah dadamu What? Oh yo lali. Oh. Oh. Wah. Wah. Woi. Duh. Wah. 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 What? Wah. Kareng. Hot. Wah, yuk. Wah. Wah. What? Saya kurang yakin piye, aku ngamuk tenan iki. Ora mung dewane sing tak ajar, papan-papan magrong-magrong karang gawe dodaren. Tak dadekke karang-karing. Opo? Tak dadekke trumbu karang. Karang gawe dodaren tak dadekke trumbu karang. Ayo, tudono bapakku. Wila dalah Antasena. Ulun boya mangerteni ora ngerteni ana dewa tak gawe wirang guntur genting guntur angin sirnak Antasena Ngopo dewa malah dolanan mercon
pletik mercon banting ki lho. Wela dalah kok mbuya tumomo. Ayo sampean kok wis arep selak wae karepe. Sampean kudu iso nuduhke nek endi durunge Bapak Werkudara. Sampean rasuluh kabruk sisak. Hei. Rahina semupang Iwang Aruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukira kanekara sak katar kaketungane nggung ler wuwu sing pine panca babatoke ngayam wana mangu ing pagakan Astungara sidam sekaring bawana langgeng Werkudara aja kaget kalamun anggon kita tapa ulun jugarake sartane kita ulun pindah papan kita ana ing telenging pulo alit iki Werkudara. Wah, kaget penggalih kula pukulun sareng paduka ambiji dumateng kula. Iya, Werkudara mangerti ya. Sayektine anggon kita laku tapa brata ning telenging wana tik brasara kuwi pancen luhur gegayuhan kita ya kuwi kepengin gayuh wujuding wahyu katentreman Iki mula gandeng kabeh wis kita tuku kanthi olah prihatin tapa brata lan sak piturute kita bakal ulun paringi jangkepe ngilmu sastra cetha paripurnan ning wangsit ya kuwi ngilmu kasampurnan lan sangkan pananing dumadi sebab ya mung kita ya Werkudara siji-sijining satriya kang bakal sinampiran katentreman jagat saisine lan mung ya kita Werkudara sing mangerteni marang wajibing ilmu kasampurnan iki. Mula banjur kita bakal ulun paringi wujude kanugrahan ya wahyu katentreman niki Werkudara. Brahmara rewanguspam yo ngambrang-angang kate karananing kaswase
Yaneng marga amalatgung tumiring sang ganda mastrat maca leng-leng lalu angolati surya mangrangsang wayah menawi mekaten kula namung saged pangestu dawuh paduka Pungulun Sang Ruci Bathara marata diaki mandeng ciptamu bakal ulun tumedhake wujuding wahyu katentreman sing bakal risat juga manjing ning jiwa ragamu Werkudara. Pungulun sedika wis saged dawuh. Makaryan kita balya ning mring asal mula-mulanira kita balya ning negara Ngamarta sebab kadang-kadang kita ngupadi kelawan jeneng kita matur sembah nuwun Pungulun lajeng kados pundi serananipun manenga ciptamu kita bakal ulun balikake ning papan asal nggon mulaku tapa Werkudara. Swamya ngambrang kate karenaning kas wase hang yaneng marga amalatku tumiring sang kanda mastrat maca leng-leng lalu Surya mangrangsang wayah umyung swara waryanto tak blok Pripun lungguh ae Dulang ngapa aku teko terus meneng ora apa-apa bocah kok balik neng sampah gedabikan aku ora konsentrasi lah kowe gur konsentrasi molak-malik HP wae soalé ora konsentrasi ora ngrungokke tak tujur ae sing drungokke meng tak tuntung cerot ya ora tamer Werkudara apa Kresna kakangku apa wis entuk apa sing mbok gayuh yo aku nglakoni tapa ning telenging alas kene banjur digawa dening Sang Ruci Bathara ning telenging pulo alit aku diparingi sastra cetha paripurnaning wangsit yo ilmu kasampurnan sastra duwe cuwek cangkemmu cuwiken oh ya syukur binaki sewu melu mangayu bagyo ya Werkudara ya jlitheng kakangku ya
gunjang ganjing langit kelap-kelap katon regenjang alis risang maweh gandrung praptaning sang Hyang Manik Maya Yana Dewaya nuntuna wong aprang tias padha sarasaran ira wang pangembah-embah kayiwangan musawela gringging kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya Kresna Arjuna ulun tampa guru kakekku ngaturke bekti ya Werkudara ulun tampa wonten wigatos menapa dene melajar Kresna mangertiya kayangan bubar mawut rusak mbuyak kira-kira merga saka patrape atmanjane Werkudara ya kuwi Antasena Kresna sampun menawi sampun kapasrahaken dumateng pun Werkudara Antasena mengke kapok. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten nggih pukulun ya ora dadi ngopo. Ulun kundur makayangan ya mung wanti-wanti ulun Antasena supaya aja duweni watak ndugal kewarisan. Aja ngasi keladuk wani kurang geduga kelawan para dewa ya Kresna. Ngapain sih? Wah, papa dengkulmu melodok. sakon golek gaya sapa ora ngakoni sing ngakon kok mergo aku peduli karo bapak. Wah, leman ngamuk ning kayangan, cah brambung, cah kutluk, cah edan. Kok nek kopior lho, Wis kopior. oh iya sing. Maaf kaya Maaf. sorry. Njuk ngapura, Pak. Salim. Gah. Alane. Piro? Alane gur arep salim kok. Yuk. Salim. Piro? Anu wae 20 wae rasa akeh-akeh. Bisa. Kat. Matur nuwun. Kat. Aneh. Wah. Caitan. Ora apa-apa. Arsa madangi jagat tumungop paning sapucaing ukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung